Ayo Tin, ceket-ceket. Piye sing Awong dikeploki kancane kok melerok. Ya rasa dikeploki aku isin Isine ngopo wong dikeploki justru mereka itu apa antusias karo kowe iki berapresiasi sama. Ya lek keploki meng 1 2 ora kabeh kok. Engko nek kabeh kowe mabur. Lah ngono ki rak ya aku semangat no. Keploki meng 1 2 rasah wae. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Anu ada ini. Ada kodoknya. Kok. Weh, kurang ngajar weh. Dalang kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Oh, mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Pet ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Ngrasa sok sujono karo Lah, sapa-sapa. mboten lho nek kaya nggon story-story ini kan ditembak langsung ter ngono. Ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Iki lho sing njaluk tembangmu akeh banget karo tok pinangkani kabeh apa ora? Nggih. Diwul Gunung Kidul, Mbak Tatin. Heeh. Podang kuning Tatin. Wah edan tenan kowe jan saiki lagi ngetren ning daerah kene. Caping Gunung Tatin. Caping Gununge saka panitia. Kok Caping Gunung sik wae. Kabeh apa? Setenggal mawon to? Ayo sak karepe panitia kok. Kabeh. Ya, pokoke bengi kowe diajar. Nggih, Caping Gunung. Ya, jengglengke. Ya. Kowe sing mobil. Aku di video, Mas. Video saka ngisor ya ora ketok. Kayak Mbak Niken mau lho di video karo iki aku pengen. Heeh, rasa. Wis rasah kowe iki ngopo di video barang. Kresna gundulmu ki. Ya. Nggih, niki Caping Gunung nggih. Heeh, jengglengke. Ya. Saben bengi, monggo. Saben bengi Nyawang. nyawang konang. Piye kok ora obah blas awakmu? Kula kan ngapa? Ayo ora ketang memak. Dung ngono kuwi. Ya. Ya engko tak sithik ngene. Nah, kowe memuaskan penggemar itu sulit loh. Iya. Penggemarmu neng kene akeh ban mau neng nduro transit lagi uyon-uyon aku rampung dandan mengke Mbak Tatin di nganu Pak. Mbak Tatin apa? Kowe nek dijak omong ora krungu kae lho. Kan mesti ngono kae. Heeh. Yen memajang Yen memajang. mbok sontek Tin kok titik-titik guyu titik-titik Lah, napa guyu. Engko nek gejala pekok. Lah piye ta? Aku guyu rento, mrebut rento. Ayo arep nyuwara kok. Ngono lho. Karang krungu swara apa ngono lho mau dadi guyu. Wah, gayamu kaya krungu-krungu wae. Ya krungu, aku ya krungu kok. Sapa ora? Kowe iki ayu ning budhek kok. Ya ora, sing ngomong sapa nek aku bedhek. Ya wis yo teruske. Lah ya ayo teruske. Emang piye? Ora piye-piye. Mangkaro Janur. Janur kuning. Aku ki kok pengen genjleng iki ya. Iki ora ngurmati ro dalange wis di pengendange Lah, wis napa? di ndet entuk entek ngono mbok ya. Ngene. Oh iya. Kok piye awake kok? Ya.
Awakmu gajih tok kaya ngono. Obah ya ora gelem, olahraga ya ora gelem. Ora ngerti penyakit sing bakal menyerang nek awake semono kuwi. Gajih itu menekan jantung, akhirnya kamu pernapasannya pendek, jantung kerep jarem. Ya, terkena penyakit. Ngono ya. Terus biar enggak kokean gajih gimana? Gerak. Loh, sesuk bali iki saka ngisor bar salin mlayu munggah. Heeh. Dadi mlebu mobil kemringet kari turu. Kuwi pembakaran kalori. Nek takon wong dokter ngono kuwi. Iya. Nggih sesuk tak lari-lari. Oh, kan sing saiki wae. Saiki wae. Ya lari-lari nganggo jarik ngono ki ra apik. Heeh. Ya enggak bisa ini, enggak bisa megah. Kayak terus ki. Hah? Nah, tenan to. Napa? Wis ayo gek teruske kok, ngono. Napa nggih ketek? Ah, wong kok sing ning jaba wae krungu kok. Kowe kuwi sing pancen wis. Yo, bajute. Oi. Hah? Aku kira apa-apa meng ha, ngono kok, Oh, tak kira ngejak omong. Ora. Kambang. Wae. Wat, Napa, Pak? Weton. Lagi weton. Lah ya kok ngono. Lah arepmu malah kono ya. Kok ngono diunekke budhek kok ora gelem. Wong kene wis nganggo sound system bantre ra jaman-jaman wae. Lagi ora kok kaya cakil lah ngono wae. Cakile semene gapite sepiro? Ya tak gapiti apa piye? Apa ndek gapit? Duwe. Cakil yang golek gundelmu. Ya. Kang ngendi mau ya? Kambang. Wae. Waton. Nah, ora ketang sithik obah. Iya. Teglek. Tandeng. Nah. Sithik wae ya. Sithik wis trima. Gunon. Ayo. Ben gerak ngono iki. Wis no. Lanjut terus. Aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongker? Kongkir apa? Kongker iki apa ya istilah kene? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Iya, ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Pacitan Sarwi ayo kari dhewe ni nang jleng. Kok seru banget ya? Ora seru kupingmu ora krungu. Oh, betul. Lah iya akine ngakoni nek budhek. Ora budhek mung tak jelaske ana wong ngomong ki, "Hah? Apa?" Ngono ora budhek. Aku jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepet. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kuping kuwi dicoblos. Iya. Ya ora, ngisor kuping kok dicoblos ora. Kalau kae wis ra kuat ra kalau. Taman tuh. Piye tundange ambulan po? Nganti tele-tele pisan. Sinden iki kudune iki ngene iki kok nganti. Piye wis ngambe puyer ora? Iya.
panas. Mangga. Ayo nguji kecerdasanmu Tin. Parian kagem dusun kerajaan kene. Yo. Kerajaan? Gebukan. Heeh. Mbrigas diaturke. Kerajaan apa mbrigas apa? Pundi? Pundi, Pak? Heeh. Hah? Ndi jal ra ono tulisane kok. Ade calon dapus iki. Piye? Endi tulisane? Ayo apa? Kae iki ra ono tulisan apa. Endi? Oh, gebukan. Gebukan? Heeh. Ya. Gebukan ya sak kowe kuwi nggubuk tonjo. Ana jaran. Ana jaran. Ireng rupane. Ireng rupane. Terus Mugi warga gebukan. Lancar rezekine. Oke, top ta. Wo. Buanter banget mak twit ngono nganti ilate nganti ucul lho kuwi. Nek piye ra ndelat? Ayo. Saking serone. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping. Caping. Gunung. Siapa yang jelas sih? Karepmu. Ayo kaya kuwi ya. Kak, aku ra iso. Ora ngawur wae ora apa-apa. Tekek lorek. Ora apa tekek lokek. Tekek lorek ndase ireng. Aku ora iso lho. Ayo teruske wae ora apa-apa. Ya wis teruske. Heeh, jula-juli iki angel nek ora sing ngapal tenan ra iso. Aku sing belajar ket biyen ora tau kecekel-cekel ya. Iya, angel ya mangel. Nek ora wong Surabaya ora iso. Oh iya. Ora wong Jawa Timur ya mah. Heeh. Tekel lorek dase ireng. Heeh. Sing Terus? tak apali ya mung kuwi tok. Bar kuwi piye? Arep wis tuwek, isih iso ngaret. Kok ora cocok? Ya ben. Lah. Lo menggok sih. Nadian kok najan. Lah Nadian. Ah, kowe iki sok kemayu meng. Nyindane dae kaya dikaya penyanyi dangdut wae. Najan. Mbok Nadian ngono. Lah, aku muni Nadian lho. Oke semua, ngono ra. Penyanyi Rosindan ki beda nek penyanyi ki entuk kemayu nek oke semua netizen ngono. Ora apa-apa nek Jawa ya Jawa wae. Awas, ambruk. Mbok golek nompreng dicokok kiwon mengen. Nadian waduh. Ayo bengi nyambut gawe, awan nyambut gawe. Bengi ora iso ngaso. Iya. Mula nek wis awan ki aja bengi, dadine iso ngaso. Awang dawuhe panitia ngono kok. Nggih maksudnya sing dijatah nyinden lho. Sing jatah oh sindene dobel no. Awan ana dhewe, bengi ana dhewe no. Atene sekor. Ya ora apa-apa dalang kondang laris ora umum kok meng golek sinden double ora iso. Kowe iki cerewet ki ngopo? Loh, ini usulan loh biar enggak oleng enggak. Usulan tapi usulanmu itu enggak masuk akal. Ya. Oh, sinden kok akeh-akeh ora. Sinden awan dhewe, bengi dhewe terus sing sinden sing awan nek bengi nganggur. Terus kon ngapa? Ya bobok. Lah daripada bobok di sini, Lebih baik bobok di sini daripada di mana-mana. Iya.
Ya jangan diaru-aru. Aru-aru ya. Dirurui lho maksudnya. Ya aku iki meng weruh. Nek ora weruh ora ngrurui aku. Lah weruh e. Aku yo dimake terus e. Daya aku saling ndelokke kowe kan mripatku tetep. Oh, mripatku. Yo. Awas lho yuk. Dicekeli. Iki lho ndas. Oh ngawur. Cekeli kok tiba pecah malah. Lah piye? Piye? Ora piye-piye gak teruske. Apa sing pecah? Sirahe. Duduk yo. Yo. Nat. Natian. Guyu terus dadi gerok. Wadan Sarto lanang Ino maneh. kok njur nyilih cangkemku ki piye? Ya ora apa-apa. Aku ki meh nuturi cengkok kok njur diteruske ora. Nyirit-nyirit. Nyirit-nyirit Rek piye? limbukan ra entuk suwe-suwe. Ben cepet rampung ya wis langsung ngono wae. Ya nek cepet rampung ya ino maneh banyu bening. Decaman berjuang dadung jleng wis rampung. Ora ditagih sing nanggap. Ino maneh banyu Bersih. Bening. Ya. Wis melek ya. Dek jaman. Dek jaman terjuang dereng kelingan Syukur Syukur bisa nyawan geneng bisa hati rasa
Ngono kuwi lho karepku dadine ora iman-iman ro awake. Nggih. Ya ora ketang joget mengko ya cah TK ming ipit. Ya ning sing penting awake gerak. Ya. Ngono ya Mak ya.